Oke, buat Safamen maupun Sampanita, ya pokoknya buat Sawana Mania nggak boleh jorok ya. Ora entuk saru. Apa diutak adik isinya apa? Oke, diulang kembali ya yang bener dong, nggak boleh jorok, nggak boleh saru. Oke. Diutak adik elek po ape isine tembang. Tembang man. Luwe becik amal rezeki gampang. Kula bangsa yo kanca padha emang. Ojo lali eling ning sapa padha. Diutak adik elek po ape isine tembang. Luwe becik amal sithik rezeki gampang. Mula kanca yo kanca padha ngamalo. Ojo lali eling mring sapadha-padha. Oke, sapadha. Oke. Tetap damai yo, Ca. Oke. Ora entuk saru yo, men yo. Oke. Oke, diulang lagi ya. Di otak adik elek po ape